Kawan ra entuk guyu kowe. Sapa Cik? Nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah hehehe. Citraksi ta. Kae Pyai Dringo lho. Pundi niku ta? Pyai Dringo. Mas Dodo apa? Heeh, asline Dringo mangunan yo to. Jatimulya mbiyen kuwi gayane seneng nonton, gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Yo. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Oh ta? Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis. Lah apa piye? Mas Dodo, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Oh, apa? Wah, duelek iki dulekke ra masuk ning. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP.